sekolahku. Bangunanmu kang megah mandheng ing Jalan Tanjung 14 Semarang. Dadi tujuane siswa-siswa sing arep golek ilmu kanggo sangu tuwa. Saben dina aku tansah ning jero ruanganmu, ngrungokke piwulang bapak lan ibu guru. Apa sing kudu digugu lan ditiru. Tambah dina tambah marem atiku. Sekolah ing SD Kristen YSKI 3. Sing kawentar gurune, sing kawentar prestasine.